Putuku sing tak tresnani. Urip kuwi mung mampir ngombe. Aja dumeh isih enom banjur sembrono. Elinga, wong urip kudu nduweni tata krama, unggah-ungguh lan welas asih marang sapadha-padha. Sapa sing nandur kebecikan mesti bakal ngunduh kebecikan. Aja nganti lali marang wong tuwa lan leluhurmu. Wong sing ora eling asal usule, uripe gampang kesasar. Ngajeni wong tuwa, guru, lan sapa wae sing wis maringi piwulang, amarga berkah iku cedhak karo wong sing bekti. Ing ngendi wae kowe manggon, jaga jeneng apik keluarga. Luwih becik kalah bondo tinimbang kalah ajining diri. Rejeki bisa digoleki, nanging kapercayan yen wis rusak angel dibalekake. Yen kowe nemoni cobaan, aja gampang sambat lan nyerah. Urip kuwi kaya banyu mili, kadang bening, kadang keruh. Sing sabar lan tekun mesti pinaringan dalan kang padhang. Rukun agawe santosa, crah agawe bubrah. Tresna marang sedulurmu, tulung tinulung ing kebajikan lan aja seneng memecah belah. Keluarga sing guyub kuwi dadi sumbering kekuatan. Muga-muga kowe dadi wong kang migunani tumrap agama, bangsa lan keluarga. Sing jujur ing tembung, sing resik ing ati, lan sing temen ing laku. Mengkono pitutur saka simbahmu. Dudu amarga aku paling bener, nanging amarga aku wis luwih dhisik mangan uyah ing urip iki. Muga Gusti tansah paring pangayoman lan berkah tumrap kowe kabeh.